Pinanggi kromo selani alap-alap projene dari simbar manyuro rek irmati sekibu biar padang prasing manah sinun prabu kolo percuno dan amergo selani warung kobro jiwala alprojo negari simbar manyuro kang nembe kaduk tosong kokayang mugohai inggono ngasto palarto penglamar katopo titi wanci kapturan perbaiki lampai pun sang rekir wajib Yeah.
Segipu moro kaki matu rokang permono yo wajir omagi kilu darawas wakti rojo jawaku sinun rentadau pangendiko langkung ruwiin kulo aturaken sembasung kemugi konjuk mawantuan tuar sobodo buduko sinun ingsun lompo Orayat pujo bangas tawaning sunway enggal nambah nono wadi. Sangat agin gula mundi kata dong tangan kekali dada saken jimat kulo inun. Kaya ngopo anggon seliramu ngayai jadi bahan munggal no kayangan suruloyo. Seliramu munggah kayangan Suralaya lelampah pun punindhing jejawa sonten bebeluk anglamar bedari suprabu ati ati segipu aing ngesto aki dawuh sinuwun kula menika minggah wonten catak wesyandosi kula minggah wonten kayangan Suralaya Bali Manik Mercapundo pinanggi kelawan puruk pukulun dewaning jinun kula lelampah pun berinjik sejawa sonten beblok anglamar kandaning tinggi dau pangendikaning poro dewa penglamar dipun tampi ananging boten sakmangkin jinun mangku disip penglamar ditompo ngara ingkinen manten ora iki dino inggih dipun aturi nenggo padil muduno songko kayangan balik ono negoro musim barmanyuro maturo marang bendaramu Prabu Detyokolo Perjuno kenong lamar yen Titi Wanci
ing kono ana dina Selasa kliwat wulane Jumat dilawas dina gumiwang sangka lor ing kon lumaku ngidul mekaten dosinulun dawuh pangendikaning Yang Bukulun padha biwenang balen lono maneh kandhaning dewa mudhun sangka kayangan matur marang panjenenganing sun penglamar iso boyongi yen ana dina Selasa kliwat wulane Jumat dilawas dina boten saking pundi-pundi saking ler gumiwang mangidul mekaten sinun adalah badhe iku nyoto pengawar budi tolak koci buduni wadi sekipu pengawar budi tolak wadi ora iso anggone duweni pinemu kang pecik gebu siapa kang dadi dawuh pangandikaning para dewa akeh mereka dawuh pangandikaning Yang Bukulun sinun ingkang nyoto dipun tolak pundi wujude sinun dinane Selasa kliwat ka ana sing diarani dina Selasa kliwat sing ana dina Selasa kliwat wulaning Jumat dilawas sing ana wulan iku Jumat dilawal wae. Dina rasangka lor ngidul ananging wetan gumiwang mangulur. Nyoto katolak penglamaring warangka praja alap-alap praja negara Simbar Manyura penglamaring bendaramu ditolak ne. Sinun yen nyoto dewa koro tumrapi pun ditah kula boten tetrami sinun kula menika boten trimo
kulo bakal minggah wonten kayangan Suralaya kulo tagih janjining dewa kulo barak abrik suksang bawono balik panjenengan pun derek-derek siunun boten dinten bincik dinten sawaken kulo bakal minggah wonten kayangan Suralaya. Iya matur nemban wun jalaran tekad ingsun ora bakal urip yen ora duweni garwa Pademi Betari Suparaba Wadiwade. Iki dina siagakno para wadyabala, siagakno para kawula, para temenggung derek marang sliramu munggah kayangan Suralaya. Panjenengan ingsun bakal ing kono jambangi songko kadoan ojo di kangelan wadi segipu. Hai ganteng kulo jun pamit ya kake wadi obolo sinun mingga wandening Suralaya. Iya kaya menggolo tak pangis toni tak lembur segala mone. Maning sun nompo keputusan sing kaya mengkene padha ae dewa nyepelekake titah dewa nyepelekake marang panjenenganing sun pira setining para dewa de. Dewa bakal tak kaisung sambawana bali titip praja negara Simbar Manyura sawatara. Ingsun bakal munggah derek no wadyabala balik tak yo kudu mboyongi Betari Suparaba ati yen ora mboyongi Betari Suparaba ati haluwung balik trimo trimo aran panitri kusumo. Allah nulinggih sinuwun luwe disik jengkar palungguan munggah ana sanggar pamuju Kroto padha nyinyur ngarsaning kang momong uriping kala perjulana muga ae kasembadan apa kang dadi penggayuning Sunyawati. Alutno mangestu aken dawuh Bendara Dalem paripurna sabdo dawuh pangendikaning Sanata. Kok badhe angendika malih Resita temapan boten jengkar palenggan.
Mingga sanggar pamuju broto ganing sto marang warung ngobrojo kaya singglak anggun ira tetindak.